nih. Omongane digenahne. Ayo. Sriuning Mustika Tubang. Apa? Ora penting rasah weanan kowe. Ani kowe. Purwodadi kotane. Aku jejering wanita, kowe ya wanita. Wanita sing ngomong aku wario sapa? Wah. Mulai iki tak jejeke kowe iki ya jane. Tok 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 tok. Babar pisan ora nduga mono jebul ingkang teka ning papanku kene kowe Suminten. Injih kula Kang Mas, kula Suminten. Kok nganti mrepeki marang aku apa sing nduk karepake? Kula menika nenggo kalian panjenengan menika kawit subuh ngantos dalu menika kok boten kepanggih penganggih menika alhamdulillah kepanggih wonten ing mriki. Ketoprak alhamdulillah barang. Ora apa-apa kan Pak ya. Panjenengan menika saking pundi to Kang Mas? Ngestokake dawuhe Kanjeng Rama supaya niti bawah. Mesthekake lamun to kabeh para kawula kuwi ginanjar mulya wibawa merga saka sing katresnane Kanjeng Rama Adipati. Panjenengan mboten sah ngaten niku. Sing penting kula sakmenika sampun kepanggih kalian panjenengan. Yen wis ketemu arep ngopo? Panjenengan ngertos raos kula ingkang temanan wonten ing mriki? Temanem ana ing kepiye sing to karepake? Kula kedah nyaket panjenengan nggih Kang Mas. Apa kowe wuta karo kautaman ora ngerti karo sing jenenge Subasita lan Tatakrama? Aku kuwi sipate wong lanang, kowe iki sipate wadon. Saru dinulu yen nganti kowe caket kelawan Mas Brata. Mboten wonten saru jenenge lanang karo wedok yen anane dadi siji. Ki anane karo wong wedok ngono lho. Terus Saya mau bilang sesuatu. ketoprak kok ing Indonesia barang. Serapopo sak metuku ya. Mas, Piye Suminten? saya tuh tak kendini Mas, hadap sini dong. Bu Kesi mimi anti musik Bu Kesi. Mas Broto. Ono apa Suminten? Ora perlu seru-seru, aku ora budek. Panjenengan mbok madem mriki. Kita bertatap muka dong. Ora iso Suminten, ora bisa. Saru dinulu, sawangen. Kaya akeh para kawula sing padha nekseni yen nganti mengko padha duwe panrekop. Menapa to iki kok ambune kok ngene? Lho. Iki mau to? Heeh, kaya makrut ngono. Ya timbang masuk angin. Den Mas, mriki to. Ora bisa. Sini dong. Sini. Kita maksudnya Panjenengan aku nek ambruk tenan aku. Mriki to, Mas. Ora bisa. Jagat nekseni umat ngakoni aku wis duwe pacangan. Cinten. Ya kuwi Cempluk Warsiah. Sing ngrengga batinku rena wengi nyungging sajroning sanubari ora ana liya kejaba Cempluk Warsiah. Ten mriki rak mboten enten cempluk to? Nanging nadyanto ora ana cempluk sing jenenge setya kelawan pacangan kuwi nadyanto wonge ora ana nanging aku tet njaga marang tresna kuwi Suminten. Panjenengan kula kekrek napa madhep mriki? Kowe iki wong wedok apa preman? Madhep rene. Sini dong. Aku tuh mau bilang sesuatu sama kamu. Ono apa? Mas. Sawangen. Ngerti tata krama. Yayi bayi padha lenggah. I love you. Hah? I love you. Mongso aku Mas Broto nyauri I love you too ora bakal. Alhamdulillah. Ora bakal. Panjenengan nggih tresna kalian kula tekan Ora, Mas. ora bisa, ora bisa. Menika mau panjenengan Ora ketika bisa. I love you too lho. Aku kilaf iki mau. Den Mas. Kula saestu tresna kalian panjenengan lho. Sing jenenge wong tresna kuwi ageme Gusti kanugrahane pangeran kang diparingake marang titahe sing menungsa ora bisa nampik milih. Perkara kowe tresna karo Mas Broto monggo ning katresnanku tanceping kasetyanku mung marang Cempluk
Warsia. Panjenengan menika dereng jajal kok wis muni ora tresna. Apa kowe sandal kok njaluk dijajal? Kula dipadhakke sandal nggih mboten napa-napa. Mang coba rumiyin to Kang Mas. Ora bisa. Witing tresna menika jalaran saka kulina. Ora bisa. Panjenengan nek wani ngematke kula 1 menit saja pasti panjenengan kecantol. Sing kita? Ora bisa. Kenapa? Ora bisa. Aku tresna lahir batin suci ning katresnanku mung marang Cempluk Warsia. Kowe wong wadon. Endi? Elinga kowe wong wadon. Wong wadon iki sing ngerti karo paugeran, ngerti yo karo bebener. Nek jenenge wong tresna ki ora gatekke kuwi apa paugeran lan sebagainya. Anane ya mung tresna karo tresna. Ora iso. Isa. Ora iso. Isa. Ora iso. Wong urung disajal panjenengan jenenge Cempluk endi jenenge Cempluk? Endi Cempluk? Cempluke sapa iki? Cempluke sapa iki? Hah? Hah? Oh, tutik ngawut kuwi malah misteri Gunung Merapi kuwi kok. Anu. Isa omong rano. Oi kae uget-uget. Pratane Cempluk Warsia. Tok tok tok. Ayo Kak. Ten Mas. Menika ingkang naminipun Cempluk. Ya Allah. Lah ayu ya ayu aku, dedeke dhuwur ya dhuwur aku, gedhe ya gedhe aku kok milih sing sak cilik kaya ngono lho. Den Mas, Apa? panjenengan menika rak nggih mboten katarak to nggih? Tresna kuwi wuta ora nyawang ayune rupa lan dedeke sepira nanging tanceping ati suci ning katresnanku marang Cempluk Warsia. Ning jenenge wong tresna iki mesti saka ndelok saka dilihat dari mata dulu. Nadyan kaya ngapa lan kepiye nadyan kok sawang Cempluk ki pancen kaya tremos. Ning nyatane tresnaku lahir batin. Kok sik. Apa? Den Mas, Apa? apa Cempluk bisu apa? Pancen wong wadon sing apik ora perlu kakean guneman. Mergo wong kakean gunem iki tanpa guna, tanpa pedah. Lah iki masa ya bojone nek arep pengen ngono. Ngono. Ora perlu nganggo ngono kuwi. Pancen wis tak kandhani. Calon jatuh kramaku sing jenenge Cempluk Warsia ora perlu kakean rembug, ora perlu kakean micara. Mergo yen akeh-akeh rembuke kala mangsa malah dadi fitnah, dadi dosa sing bakal nggawa ning neraka jahanam. Rak ya ngono to Cempluk. Ah kuwi. Kaya ngono kok disenengi iki senengi nggon apane? Ngono lho. Den Mas panjenengan menika kok ya keblegere secara kasat mata saja. Saya itu menang dari semuanya loh. Kosek barang utawa menungso ki yen apik ora perlu ditawak-tawakke. Aku bola-bali niteni barang yen ditawak-tawakke mesti adate mesti wis bosok. Beda karo Cempluk iki tak tresnani mergo ngibarati barang isih suci durung kelepetan marang dedosa. Lak ngono to ya Cempluk. Oh, legentas. Jenengmu Cempluk. Kowe sing jenenge pasangane Mas Broto iki kowe? Alah. Layak to layak. Tak rungok-rungokno awit saka kono mang iki sing jenenge Suminten, Cek ya. to hawane malih kaya ludruk iki. Omonganmu kaya ludruk kaya mbok Sarip lho. Meneng Kang Mas. Oh iya ya, iya Dimas, iya iya. Aku dadi wanita ngono perwira. Wanita Rainaga. Rai gayor. Kasya bojoku. Iki mok godho kaya ngapa ning aku wis nuwuhake rasa kapercayan kaperwinan wonang atiku ya ngono kowe ngerti ya? Sapa sing ngomong? Mas Broto mau gelem karo aku kok. Apa kaya Mau ngono temuk-temuk Kowe aku lho. aja nggugu gurem ceceker. Aja nggugu kongkang Aku langkung buktine sedono. nganti klambiku suwek-suwek mergo aku dipeksa karo Broto lho. Kowe pating pecotot ngene nek suwek malah kan ngono kowe lho ya. Kowe nek aja Aku dipeksa karo Mas Broto lho. Aku ya mah kok Mas Broto dadi meksa karo aku. Kuwi bojomu kaya ngono kuwi tumrape. apa
apa kaya mengkono Kakang Mas Broto? Iya, ora Yayi. Mas yo kowe mau wis bojoku ngelokke aku ya tremos. Kaya portal sing Pak Yus yo bangetan kene kon toprak kene kon jaran. Iki nek dialog apik, lah aku kok kon jarane apa? Hiha semenu to. Cempluk Warsia. Mboten Pak Yus, mboten. Cempluk Warsia. Nggih. Anggone nggodha wis senjata pitulungan kelawan kowe. Sirnakno suminten. Opo wae bakal tak takoni demi keutuhan satu rasa cintane awake dhewe Kakang. Iya, demi cintaku padamu ya. Padamu dan padanya demi nusa bangsa Kakang Mas. Merdeka. Apa to? Bakal tak sirnakake sing ana sing. Seneni ya, seneni. Nah, Ngapa? aku wedi. Yen nganti ana apa-apa mesti pun Kakang ora bakal meneng. Tak ayomi cempluk. Tenan Jenenge wong lanang sing perwira iki sing maju sing lanang ora ngejokke sing wedok. Aku ora perwira mergo aku persegi. Aku yang ngono persegi jajar ginjang. Awake dhewe keluarga bangunan. Kowe ya dadi wong wedok aja lelemeran marang endi wae. Kapok. Wis dadi kekasihku. Kok awakmu lanyo nemplek kaya perangko rumasane apa kowe wong wedok padahal ada jejet dadi wong wedok kowe rumasane apa nek kene wedok kabeh. Tarik napas e. Kosik lho. Cempluk. Saking tresna kula kalih panjenengan Kakang Mas kula mboten trima. Kula wanita kok terus ajeng diselingkuhi kula ajeng dipadakne sapa-sapa ora iso tresnaku kalih panjenengan kok temu sing banten Kakang Mas Cempluk. Nganggo spasi. Terokno pun Kakang. Ora perlu ling ngendikan ki nganggo rikat utawa cepet. Alon-alon ning kena. Nggih. Suminten. Suminten? Apa? Sifatmu dudu sipate menungso. Sifatmu dudu sipating menungso. Kowe iki mung sepira? Kowe pol-pole ngombe mung banyu putih. Kowe pol-pole ngombe mung banyu putih kowe. Aku ki lho. Aku ki lho. Banyu aki. Banyu aki ben konyoh kok. Anu sik to bojone lho. Ben wedi. Ben wedi jujum sak lumrahe wong wanita aku. Kowe mangan. Tenan. Halo. Ojo ngapus lho. Iya, kowe mangan. Kakang Mas. Heeh. Kowe Mangan. Pol-pole. Pol-polanmu mung mangan Sego. Aku ki lho. Aku ki lho. Bataku. Bataku prak. Lah untukku prak entek ra. Ben wedi. Iya, ben wedi kowe. Kondangmu sepiro? Kondangmu sepiro? Pol-pole. Mung Disiarke ning YouTube. wis siarke ning YouTube. Radio amoh. Radio amoh. TV rusak. TV rusak. Aku ki lho. Siarke masjid. Innalillahi. Bojo lo Kang Mas. Oh, sorry Yai, sorry. Kok kaya ngono lho. Klemben roti-roti. Apa? Biyen saiki. Terus Tenonge dilumahne. Omongane digenahne. ayo. Sriuning mustika Tuban. Apa? Ora penting rasah weanan kowe. Ani kowe. Purwodadi kotane. Aku jejering wanita, kowe ya wanita. Wanita sing ngomong aku wario sapa? Wah. Mulai iki tak jejeke, kowe iki ya jane kowe iki sedulurku. Lah aku nek jenenge wong tresna karo wong lanang nek aku ra omong terus piye ngerti? Lah kudune ngerti nek sedulurmu ki wis sesandingan marang priya. Kan urung sesandingan. Lagi dijodohke. Lah dijodohke kuwi jane wis dadan ngono wis rega dadi. Lah kok kowe malah arep ngrusak pagerayu? Sebelum janur kuning melengkung masih milik bersama. Kaya ngono kuwi. Waduh. Iya. Kaya ngono kuwi tumrapmu jare sing jenenge sedulur padha-padha wanita ngrasake sing jenenge wanita, ya. Perang iki. Duduk. Ning jenenge wong wedok nek ora dikandhake karo wong lanang ora bakal ngerti. Mula aku ming jujurke rasaku, nek aku kuwi tresna karo Den Mas Broto. Oh sikek kula sida. Perang saiki perang awake dhewe. Perang saka prol bulung-bulung teko ngarepe Pak Yus. Gelut tenan? Gelut. Wani kowe karo. Wani. Apa sing tak waneni? Ayo. Perang. Sapa sing tak wedeni? Apa sing tak wedeni? Ayo. Yo, kaya toprak tenan. Tok. Ayo, sirap, sesek. Maju. Aku tak mundur. Maju. Maju kabeh maju. Maju aku ora bakal mundur sejangkah. Bilangmu anyar.
Lah aku ra yo wedi yo. Ngerti jenenge cempluk apa ora jane? Nek jenengku dhuwur ngono ya aku ngambah dhuwur. Nek ngono ya Ya aku mau wedi nek kena tenan yo. ora ra omong gitok maneh. Gitok maneh ya. Tok maneh tok Cempluk, tenan. cempluk. Napa? Pamerno marang Suminten. Napa? Suminten pol-pole mung iso nembang. Ning kowe iki lak waranggana laron. Nak sira laron pripun? Apa-apa iso. Lho, kok sapa kok iso laron? Olron. Roll on. Kok iso Anu Mas, kendange kene. Ben ngerti Suminten yen bojo kuwi duwe kaprawiran sing elok. rungokno. Apa? Rungokno, ora aku sing duwe kepercayaan kaprawiran. Kaprawiran Miru jarik ayo. miru jarik. Iki mengko tak jaluk kowe cempluk ngendang ya. Nggih. Weh lah tekane warok Suramenggala. Mengko sing nembang Suminten. Sing nembang Suminten, aku sing nyapa? Kuwi ngendang. Iya. Nah, golek poso sepita nggapan cah loro kuwi ning pasar Medion wae ya. Iya, gelem boy saiki dadi grup karo aku. Dadi apa? Kolek paman mampir Solo mandeg soto gading. Awake ngene iki wong loro apik ngono. Oleh dek munyuk. Nggih. Ora ya, ora apa-apa. Slendro songo Mas. Ayo. Mbak Tatin bawane sik gubuk asmara. Bawa nono tin. Mbak. Mbak Tatin. Aja jangkar piye sepuluh tuh. Kadung terbawa emosi aku. Oh iya. Ngene iki emosi kadung le aku. Aku ya malu emosi. Ora usah emosi Nah, ngono wis krok lho kowe. Kene kena itu dunambani lho ya. Iya, engko tak salon pas. Malah panas. Gen golek panas anget sesuai. Tok 2 menit e. Ben nata sampean bawa Mbak ta. Oh iya saingan adu Suminten kepintaran kok. Tetep nganggo bowol. Yap. Ayo. Nyingkar. Nyingkar. Stand mic. Nyingkur. Wiwi. Tremos obah dadi guyu aku. Kowe ora nek tremos masuk angin lho ning wayangan. Ayo. Iya nek iki yo nek sakmene tremose cangkeme sepiro. Sing sabar cempluk, sing sabar. Cangkeme. Lah apa jenenge apa? Tutuk. Ya, tutuk. Wiwi pane nyingkar. Mbok sing biasa wae lho. Rasa Lha wajahku yang ngene iki kok. ya rada senyum ngono lho. Kan arep ngendangi. Senyum piye musuh kok senyum. Waduh, bener wong saingan kok senyum. Saingan kok senyum. Lagi nek kok arep ngendangi. Sing arep ngendangi sapa iki nek pomone nek wong tuku tak dol. Aja kuwi nek Pak Kondang kok didol. Dereng kang mboten kagungan jenengan. Mboten. Wiwi tane nyingkar. Ngece, ngece. Nyingkur. Cempluk, Jan, dalem Kakang. aja kalah karo Suminten, pamerno suaramu. Ngono, kaya mengkono kuwi. Lho, basa karo aku. Lah nggih. Nah, iya. Kados mekaten Kakang Mas. Iya, tudono suaramu. Oke, awul. Yo wis suwe, Mas. Rungokno yo, ten. Waduh. Iya tak rungokke. Apa duwe kuping? Yo maksudnya lek duwe aku nonton ngono lho. Ayo gelut meneh wae ya. Mah kowe. Aja Delok geluk. malah mundur wedi tak kerek ngono kowe. Ini lho, ora ngene. Iya iya. Musuhe kaya gelem nyauri gumun. Mare ngetes sepiro kadigdayane mungsuh. Wah, cocok. Gatekke apa ora? Ngono. Pancen kudu kaya mengkono bluluk. Anu cempluk. Iya kambil. Kang Mas maksudku kok kambil. Lingsem yo. Lingsem yen kemutan. Piye Suminten? Suarane cempluk piye? Biasa.
Aku karo awakmu iki jane kan isih sedulur to. Heeh. Ngene kok awake dhewe regejegan terus. Lah jane awak dhewe ya ngopo to ngrebutke wong lanang kaya ngono iki. Lah iya elek ngono ya direbutke ngono. Lah kene kok ya gelem elek-elek cangkeme. Elek lho nek Aku didhawuhi karo Pak Yus lho. Dawuh karo Pak Yus jenenge emang wedok ora teguh hatine ora bakal kaya ngono kuwi. Lah 500 padake. 500 ya nek padane nyanyi nang perapatan ya nganti montrot. Berarti kowe emoh ke karo Kakang Mas Broto? Ya Gelem ora? jane aku mah. Jare emoh, ya wis kene 500 kan aku tak kono ne. Leh. Loh, jare kuwi nek duitnya aku gelem. Bosok kowe. Kowe gelem ora duite? Duite gelem. Endi? Yo gelem ning tasku kok. Berarti kowe ya basa. Wis ora apa-apa lah yo melonyok sithik ngono nek aku. Ayo. Yo nang, bloke blok. Meneh. Lamban. Iki bintang tamu nek ora apal apa-apa piye iki? Apa? Lah kuwi tokan takon. Lah kan pengen komunikasi kali panjenengan tuh Kakang Mas Brotol. Iya. Kakang Mas Brotol ki lho. Kowe yo gatekke sekedhik marang aku. Lelampahan kang kawuri. Hop, gede suminten. Coba suaramu. Aja ngetokke suara hantu. Tresna Brata. Hop. Asline tresna tulus kok ganti tresna boto. Lah iki kan adekane sebejo. Lah kaya ngono mula sing lanang kuru awake. Wis wong wedok kaya ngono. Ayo kuwi wong wedok kaya vakum kok bojomu kok seret entek lho. Aku nyerat apa? Kaya ya mak seret katresnane, kasih sayange, mlumpuk dadi sawiji mulane kowe makmur lho Tin. Aduh. Aduh. Tenan lho. Kowe iki ayu lho Tin. Ya kan mang dari dulu gue cantik. Lah iya, sing ngomong kowe iki gak cantik sapa? Ayu saka ngarep ayu. Mati memburi coba. Lah, sound control. Suaramu. Sound control ngebleki kowe. Bleki ne. Ora aja nesu. Ayo gaget entekno. Waduh. Malah kemayu kono. Lah iya Bang. Pacang aku iki gemeske jan. Ayo. Tresna iki sidane tresna sapa? Tresna Waranggono. Lagune. Lah aku muni tresna Broto ngomongin tresna tulus. Manut sing ndi? Wis sak temenmu. Sakarepmu. Wis ben sakarepe iki nek nesu doe. Oh iya, bener. Ki ngerti to. Tresna tulus nadyan ingku buk asmara. Wong ayu coba lenggah sawetara. Oh, inggih Kakang Mas. Ayo, kuwi mike didekek wae wis ana kuwi sing ana ngarep kuwi. Nggih, menika mik sampean nggih menika. Iya mikku. Tulung aja didilat ya. Mboten. Nyetrum maksudnya. Tes. Nah, coba dicek sik. Dicek. Tung de. Nggih. Den tung. Tak. Nani nang. Sik aja mlebu lagu sik. Kok kesusu kepeling iki lho, urung. Ngetes kendang sik. Oh iya. Neng Jombang. Tuku gedang. Gedange tugel. Jiglak. Kowe ngangge kendang ora ngge. Kok ngarep berarti? Kowe ceblok-ceblok. Gak nganggo jiglak. Oh iya, tapi kok ngarep utuh. Neng Jombang tuku gedang, gedange ceblok-ceblok ya. Ah. Piye seminten pinter iki cemplok iki. Aku ya pinter nek pengen ngene. Ya kene. Aku pinter ngedol lah. Kowe iki sinden memaklar jane. Nek kan ngono aku ya. Aku sane ming tungdelep tok. Apa? Tungdelep. Tungdelep. Ndang, tungdelep. Tungdelep ini estrung kayak ndelep ngono lho maksudnya. Oh. Neng Jombang tuku wedhus. Tungdelep. Manut Pak Dalang itu malah tungdelep. Iya, kamu jangan ikut campur. Dadi ini pikiran ini loh. Ayo toh. Ayo. Neng Jombang tuku wedhus. Mbak. Ora wedhuse ra iso to kuwi muni wedhus. Aisyah.
Oh, sorry. Ayo, seminten sing nembang gubuk asmara iki sing ngendangi. Ayo, kowe ten. Kowe lak kulino ning gubuk. Nang. Iya. Nang gubuk ya karo jenengan kok. Dikira tenan ngawut. Saya wingi rung bayar lho. Hah? Saya wingi rung bayar. Entak titipne sujar pisan. Monggo, ayo anu cokean ya. Cokean ya. Ayo pamerno karo Pak Yus. Tayupan. Nggih. Kok senggak dhewe lho? Kowe senggak dhewe. Lah Pak Em iki senggak kuwi kok. Pak Taslim Hungariani kan apa nih? Sapa? Wis nih. Anu kuwi lho WA-ne jenenge Taslim Hungaria. Saiki pindah ning Libanon pisan. Ya. Ya pira suara. Yo. Buka celok. Buka celok. Yen 5. Uget nenek bedone. Piye? Uget. Oh, nek taten titat? Ati tintot. Hae ngono. Oh iya. Lah ya. Pinter lho ini, pinter. Pinter tangane kaya jahe ngendang apik. Ya nek sing liyane jahe ora enek. Lah apa? Laos. Pahit. Lanjut. Yo. Wis iki gak enek sing munggah panggung piye ngono? Hah? Gak enek sing munggah panggung Terus kan manut Pak Dalang. Ya wis. Pak Dwe kan ngladek sik iki. Ya, awake dhewe lah Dek. Nek. Aku ladeke. Lah kowe Apa ya? aku ketheke. Lah aku apa? Anu Apa yo? Wani ra? mboten. Gak wani aku. Kenapa nih? Nah dadi munyuk ya ora apa-apa. Oh, mah. PN ngene ya. Yo. Ayo Tin, ayo Mbak. Catatan sajroning ati. Tenan luntur kaya ati. Aku kowe dadi karma. Tepuk tangan para kadang. Wah, luar biasa iki. Alah, aku kudu mabur nek ngene iki. Iya. Mabur ah. Kaya doro dikroki. Sik. Pripun? Tak tambahi 300. Lah ngene iki. Cempluk lho, cempluk. Lah aku. Lah iki mergo duwe kepinteran sing elok banget ning ana syarate. Aduh, pripun syaratnya napa? Kowe ngendang ning sing nembang kowe dhewe. Nggih, DPCN. Lha iki lunas kuwi 300. Langsung lunas. Lunas. Iya. Wong ora ngendang ra masalah wong wis bar. Oh tak keprok kowe. Tanggung jawab kok ya. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Iya. Sak rambane ora apa-apa. Nggih. Apa? Ayo Tin titip duit Tin. Aja gawa tenan minggu ora. Talang iki teles lho. Iya wis ra sida pawakanmu iki wah jan. Wong e. Oh maksa nyelakne ning golek dompete ya. Lha iki lek moro rene gak mbalik. Ah iya bener, heeh. Pripun iki? Wis sapa sing apa? Seruning? Siruneng yo apal, Ah, seruning. Ayo lenggah cahyo. tapi sok lali aku. Ora apa-apa. Ditembangi dhewe, dikendangi dhewe. Ayo. Sing paling apal iki Apa? Apa? gak enek belas, Mas. Cewek gaul. Oh, boleh. Ayo. Estu niki. Iya tenan. Ayo. Apik, ayo. Tes. Kok suweneng men rocah cilik dolanan. Dolanan ta kowe, Nong? Mbak Tati nganu ya, tamborin. Alat musik barat iki lho. Aku duduk aja ya. Lho kok duduk, engko terus nampa saweran ngono. Waduh, patrapmu kaya ngono kuwi. Heh. Nah, kowe gawe cik-cik. Sing entuk iki mau 300 apa? Aku. Lah yuk kowe to. Kok jatahku ketoprakan. Lah kok lek Pak Yus munggah kowe sing nampa. Tin, rene, kowe geger. Aku iso ngendang. Rene, ngicik-ngicik. Nah, 100 ngicik-ngicik. Ngicik-ngicik kok gampang no. Ngono lho. Wes ki Mbak Lisa Blackpink pargo ya kene. Sapa? Lisa Blackpink. Bisa bleng iki apa? Niki lah. Mbak Tuti lho. Mbak Tuswa. Diarani Lisa Blackpink. Mbak Gisel kok iso. Ayo cewek gaul. Cewek gaul. Ayo. Piye iki? Wah jan kaya ledek munyuk tenan iki. Tin, kowe aja ngadeg lungguh ning sandinge Eka. Ya Allah ya. Nah, ngono lho. Wes sampe dipoto ngene iki lho apik san. Madhep kamerane. Aduh. Dulan kae. Buat abote golek dit 100. Nah iya, nggih. Paring-paring, Pak. Ngono. Ya dulan kae awake dhewe gapura karo portal ke lho. Ayo cewek gaul. Nah. Asik. Nah, Kok sik kompak-kompak keju aku. Nek ndodok ora ndodok, iku kejuran nek sing wong-wong iki lho.
Kowe iki lanang wedok kok keju. Sikile keju. Oh, sikile keju. Wes. Duitmu jeglok tak temu. Iki masalah duit cepet tuh. Lah kuwi pancen. Aku yo seumur hidup lagi nyekel iki lagi nang yo. Lah ya bareng dunggane ngono, wak bereng keleke. Alah wangi yo. Wangi apa? Iki lho ana dawuh saka Pak Yus. Nggih. Assalamualaikum Pak Dalang, ini mulai dibagi beberapa makanan gratis dan ngelarisi orang jualan di depan mekaten. Terima kasih, luar biasa iki ya, ada makanan gratis. Sing jualan teng mriki sedaya sampun dipun borong. Nah, monggo menawi badhe dahar mugi berkah. Nggih. Jangan lupa lagu Blitar. Ya, nggih. Jenengan berdua men ditambahi Komadangkara. Yo, iki Mbak Uun, yo. Karo Mbak Tuti. Ayo, coba. Iki idolaku lho. Aku yang mengidolakan ini. Mbak Lisa Blackpink ini. Mbak Cuci. Blackboard. Ayo. Dewi ini telepon aku video call. Piye? Halo Say. Terus? Besok kita ketemu lo ya Say. Aku yang ngono iya Say. Ayo ngatek ya. Halo pamundhute Pak Yus iki. Mergo panjenengane wiyosan Blitar, lagune yang Blitar. Ya Mbak Un, nah iki. Lah tirose Eka kan jaran. Eka jaran. Ya engko neh to kesel Oh, mesane. ning sesi Goro-goro sing eneng. Nek ora bar goro-goro. Lha gara-gara kowe mulai. Ya ora, aku panggah hiha hiha ngene. Ora masalah wis to. Iya ora, ayo iki. Monggo Cak dipun aturaken blockinge ditata Mbak Un rada rene. Ayo. Nah, kan panggungnya jembar. Ayo ditata jarake. Eka tengah. Kula tetep teng mriki napa? Tengah. Teng ndi? Oh, tetep tengah jeng. Ayo. Niki lidu. Ora iso joget tau. Ora, dadi engko blocking ngene lho. Badhe meguru, badhe. Ngene lho, dadi engko sapa sing nembang kuwi ning ngarep, terus jogete piye wae ditutke mburine. Sagongan-sagongan. Dadi kok Mbak Tatin pamane Blitar, rono dhewe Mbak Tatin maju, terus ditirokke jogete karo liyane, ngono. Oh, nggih bergantian. Gantian. Engko mendhi sing do mudar nirokne jogete ugut-ugut modiar iki, ayo. Wis to. Isa. Iya. Yo diaturake Blitar, monggo to. Dados.